Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lare soleh lan solehah, pripun kabare? Alhamdulillah sae nggih. Sakderenge piwulangan iki diwiwiti, ayo maos donga belajar sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Lare-lare dinten iki kita sinau basa Jawi babagan kedisiplinan lan adab-adab Islami. Ing modul basa Jawa wonten wacan utawa bacaan. Wacane yaiku irah-irahane tata tertib sekolah. Nah, kabeh sekolah mesti duweni tata tertib utawa aturan. Nah, sakniki lare-lare ayo diwaca. Bu Ina arep menehi intine utawa bakune wacan tata tertib ing sekolah mau. Sing utama niku wonten kabeh murid, guru lan para karyawan ing sekolah nganggo seragam. Para siswa padha mlebu ing sekolah jam 7. Murid kang tertib mlebu sekolah ora kena telat. Sadurunge mlebu kelas, murid ngucap salam. Uga dilanjutke salat duha, doa, dzikir lan murojaah. Ing sekolah kudu nggawa piranti sekolah kayata buku, petelot, penggaris lan setip. Yen diwulang guru, murid kudu mirengke lan nggatekake. Ing sekolahan ora kena mbuang sampah sembarangan, ora kena congkrah karo kancane, yen wulangan ora kena nurun. Aturan mau kudu ditaati kabeh warga sekolah, yen nglanggar mesti oleh paukuman. Kabeh mau amrih kegiatan sekolah bisa mlaku kanthi rancak lan becik. Sabanjure sakniki wonten adab Islami. Sing nomor 1 niku wonten adab mengucapkan salam, yaiku maca assalamualaikum, assalamualaikum warahmatullah utawi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabanjure wonten adab berdoa. Nomor 1 niku wonten niat sing bener, ndedonga ing kahanan suci, ngadepi kiblat, ngunggahake jero telapak tangan, ndedonga nganggo swara asor, lembut lan muga-muga menawa bakal diwenehake. Sabanjuripun wonten adab murojaah. Nomor 1, orang ngitung Al-Qur'an minangka mata pencaharian, biasa maca Al-Qur'an, baleni ngapalake Al-Qur'an lan aja dilalekke. Adab pungkasan Islam niki wonten adab salat duhur berjamaah, yaiku wonten wudu, maca ndonga nalika mlebu masjid, aja kliwat wong sing lagi salat sunah 2 rakaat sakwise mlebu masjid, jawab adzan lan ndedonga sakwise adzan. Kresiki garis salat, miwiti ndonga ing jamaah. Nah, tugasinipun sakniki kangge anak-anak wonten ing modul basa Jawi wonten ing kaca nomor 3. Nah, menika piwulangan dinten niki. Nah, sakniki saderengipun diakhiri, ayo maca doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.